Para rawuh sedaya, pentingipun kula panjenengan wong wulan Maulud iki do gelem ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi menika ora ana liya sing diarep-arep namung syafaate Kanjeng Nabi. Awit napa Kanjeng Nabi anggenipun dawuh, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge gelem ngegungke kelahiran ingsun Kanjeng Nabi, ingsun maring wong iki mau besok nang dina kiamat arep aweh syafaat. Amin. Dadi nek kula sampean iki do gelem ngegungke maulid Kanjeng Nabi sakniki niki benjang teng dinten kiamat Kanjeng Nabi badhe nyafaati dhateng kula panjenengan. Awit napa derek wonten ngendikanipun kitab Al-Barzanji menika niki sampean ya cok maca kok niki. Nggih nggih. Teng mriki niki dingendikaken. Nek saka awale ngono nek sampean mesti apal niki. Ana Atha ibni Yasarin angka ibnil Ahbar. Qala allamani abit Taurata illa sifra wahidam kana yaktimu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata bi fatatu fa idza fi nabiy yakhruju akhirat zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinati wa sultanu bis Syam yaqusu sa'rahu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam yukabbiruna Allah ta'ala ala kulli syarafin yasufuna fis salati kasufufihim fil qital qulubuhum masa'ifuhum ya'maduna Allah ta'ala ala kulli syiddatin wa rakha. Sing cara Jawane biyen kuwi ana wong jenengane Atha bin Yasar niku ngendikake riwayate Pak Kiai Ka'ab bin Akhbar. Wong jenengane Ka'ab, bapakne Akbar, dadi keceluke Ka'ab bin Akhbar. Niku Ka'ab niku ngendika ngaten, aku diwulangi karo bapakku ngaji kitab Taurat. Kitab Taurat niku kitabe Nabi Musa, kitabe Allah sing diturunke nang Nabi. Mandang aku diwulangi wis garek kurang sak oras sak klebet lah kasarane. Kok kitab iki mau karo bapak kok ditutup ora diwulangke, malih kitab ini ditutup lebokke nang peti dikunci. Jadi ora dikatamke lek mulang. Ning garek kurang sithik niku ditutup terus dikunci. Iki ana rahasiane apa? Ka'ab niki lak mikir-mikir ana apane kok ora diwulang. Ngendikane bareng bapak mati, kotak sing wadah kitab mau tak buka. Kitab tak jikuk tak waca, jebulane sing ora diwulangke iki ngemot pangendikan nek besok nang akhir zaman iki bakal ana nabi jenengane Ahmad. Dingendikake lahire nang negara Mekah, hijrah nang negara Madinah. Kuwi dadi apik-apike para nabi lan umate apik-apike para umat. Niku sampun Kanjeng Nabi menika dereng lahir wong kitab Taurat niku kitab zamane Nabi Musa. Nah, kok wis dingendikake nang kitab Taurat nek besok nang akhir zaman calon ana nabi sing lahire nang Mekah, hijrahe nang Madinah yaiku asmane Nabi Muhammad. Lah teng mriki niki para rawuh.
umat Kanjeng Nabi Muhammad termasuk kula sampean kabeh dipun dawuhaken umat Kanjeng Nabi ki besok nang dina kiamat niku diponto dadi 3 pantan dikelompok-kelompok dari 3 kelompok lanang wedok niku diponto-ponto saben sak ponto ana lanange ana wedoke terus 3 pantan dipun dawuhaken wonten ing mriki yadkhulunal jannata bighairi hisab. Sak pertelon pertama umat Kanjeng Nabi calon dilebokke swarga tanpa hisab. Jadi tangis kok kubur langsung diterke nang swarga. Kira-kira do daftar pura. Daftar napa mboten? Ayo monggo do daftar ya. Wis weruh apa urung? Nggone sing daftarke niku. Ah niki kudu ngerteni sik ya. Nek arep kepengin mlebu swarga tanpa hisab niku wonten tempat pendaftaran. Teng pundi tenggen kula? Mangke sampean tenggen kula terus tekan nggen kula ngendika Pak Solihun, kula kepengin arep daftarke mlebu swarga tanpa hisab. Wingko terus tak jawab, insyaallah nek sampean ora ketompo. Aku ayo ngono. Awang soalé mlebu swarga tanpa hisab niku ya ora gampang kok. Kanjeng Nabi menika sampun ngumumaken sahabat sing calon mlebu swarga tanpa hisab niku 10 sing diumumke karo Kanjeng Nabi sing istilahé asratul mubasyarah bil jannah niku sing disebut pertama karo Kanjeng Nabi besok sing calon mlebu swarga tanpa hisab wong 10 iku nomor 1 sahabat Abu Bakar niku disebut pertama. Lah sahabat Abu Bakar niku amale kok ngopo? Kanjeng Nabi niku sampun dawuh lauzina imanu Abi Bakrin ala imani ahlil ardi larajjaha imanu Abi Bakrin. Imane Sayyidina Abu Bakar tiang setunggal niki dadeke nang wadah upamane barang imane wong sak ngalam donya dadeke siji wadahi nang barang iki ditimbang imane Abu Bakar tiang setunggal karo imane wong sak ngalam dunia iku abot imane Abu Bakar. Ndak yo iso kula sampean arep ngono kuwi. Niku iman tingkat imane Abu Bakar tiang setunggal iku iso ngalahke imane wong sak ngalam. Niki sing calon mlebu swarga tanpa contoh ingkang. Wah, ayo nek cara kula ya ora daftar jadi katut ngono ya alhamdulillah. Ana daftar ki modale apa jajal. Wong tangi ya ora tau. Nggih to nggih. Ya monggo wis. Bae pengarep-arepe kula sampeyan tetep oleh rahmate Gusti. Oh niki sing pantan sing pertama, pertelon sing pertama. Pertelon sing nomor 2 dipun dawuhaken wa thulutsu ya'tuna bi dzunubihim fayughfaru lahum. Sak pertelon sing nomor 2 umat Kanjeng Nabi Muhammad nang dina kiamat disowanke Allah nggawa dosa akeh. Keluputane akeh, dosane akeh ning wis di ngapura. Nah niki insyaallah nek kula panjenengan sing nomor 2 iki klebu di dosa ora Kang? Ibu gadah dosa napa mboten? Sithik apa akeh? Alhamdulillah. Ya. Kula sampean ki duwe dosa. Ning kok engko kok didake kelompok sing nomor 2 ngendikanipun wonten ing kitab menika umat Kanjeng Nabi pertelon sing nomor 2 iku diadepke nang ngersane Allah nggawa keluputan akeh dosane akeh nanging dosa lan keluputane wis di ngapura. Merga apa? Kiambake sadurunge mati
wis mertobat maring Allah lan ngokeh-okehke njaluk ngapura maring Allah setiap lebar salat fardhu 5 wektu. Jadi kula sampean anane lebar salat kon do didhawuhi kon maca istighfar njaluk ngapura iki engko iki men nek di sowanke nang ngersane Allah iki nggawa dosane wis di ngapura. Niki lho manfaate. Ngono kok kon wiridan angele ra jamak-jamak. Ning kon muni astaghfirullahal azim ngono ping 3 kok ya ora kober to. Padahal niki mangke nek kula sampean ki ngajegake niki senajan dosane akeh kaya ngopo diadepke nang Allah di ngapura sampean. Niki pertelon sing nomor kali. Dadi insyaallah nek sing nomor 2 niki kula sampean ya kelebu ya kan ya. Nggih nggih. Tapi kula sampean ya do duwe dosa. Nggih nggih. Mulane monggo nek kula sampean ki do rumangsa duwe dosa, aja do wegah, aja do aras-arasen, khususe pendak lebar salat, kula panjenengan ki do njaluk ngapura dosane maring Gusti Allah kanthi ngucapake astaghfirullahal. Niki manfaatipun kula panjenengan wiridan. Terus sing pertelon sing terakhir karena umat Kanjeng Nabi lah dikelompok dadi 3. Sak pertelon pertama, pertelon kedua, pertelon ketiga. Sing pertelon terakhir niki dipun dawuhaken wonten mriki. Wa thulutsu ya'tuna bi dzunubi wa khotoya izam. Sak pertelon sing terakhir sing nomor 3 umat Kanjeng Nabi disuwanke ngersane Allah walah dosane ora karuan gedene. Allah presoi terus ngendika karo malaikat fayaqulullahu lil malaikati idhabu fazinu. Malaikat kono kuwi digawa ditimbang sik umat sing nomor 3 kuwi. Ditimbang. Akhiripun digiring karo malaikat nang timbangan. Umat Kanjeng Nabi pertelon sing nomor 3 atau pertelon terakhir iki ditimbang karo malaikat cekrek rampung. Malaikat terus matur, ya Rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minadz dzunubi ka'amsalil jibal. Gusti sampun kula timbang, kula mangkehaken amalipun menika kiambake niku nalika urip nang alam donya do kokean umpak-umpak. Umpak-umpakan niku tegese berlebihan. Berlebihan niku pripun to tak contohke niku wong madang wis tak contohke wong madang. Kula sampean ki cara madang lawit kok jangan tok ngono ae cukup apa urung kan? Mpun cukup napa dereng? Mpun to? Wong wis ana lawe ngopo semang dadak tambah lele dombo. Iki. Semang dadak tambah greh bandeng sak piturute. Niki termasuk kula sampean mlemahan umpak-umpakan. Yu. Ana pirang lembar. Kelambi sak lembar. Jarik sak lembar. Kudung sak lembar. 3 lembar cukup toh? Ngopo kok sampean kok kelambine kok nganti sak koper. Dadi iki lak jenenge berlebihan. Dadi kok sampean kabeh iki ditimbang karo malaikat. Malaikat le lapor kula panggihaken piyambake niku uripe do umpak-umpakan. Awong turu ke slemekan kloso cukup kok semang dadak kudu nganggo kasur. Ana apa ora? Aja omong-omong. Akhirnya matang dilapurke karo malaikat niki kula panggihaken amale niku kathah umpak-umpakan. Dosane gedene sak gunung-gunung Gusti. Gusti Allah terus ngendika, ya wis pancen nek kaya ngono malaikat, pancen do umpak-umpakan dosane sak gunung-gunung kono digawa nang neraka. Ning kose
Malaikat iki kok namatke sampean-sampean sing ahli ngaji ora tegel lho. Arep digawa nang neraka ora tegel malaikat. Akhirnya malaikat matur ghairu annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Gusti apa senajan uripe umpah-umpahan dosane sak gunung-gunung ning wong ki ambake niku ahli maca syahadat. Salat 5 wektune ajeg ora ketung kerep kerinan. Ning ajeg. Dadi wonge anggere salat 5 wektune ajeg niku mesti ahli syahadat. Sebab wong salat itu dilesone ana 17 rakaat. Leres? 17 rakaat iki le tahiyat lak ping 9. Jajal ditul mek ora ngandel. Zuhur niku tahiyate ping kalih. Awal karo akhir. Asar ya ping kalih awal karo akhir. Maghrib ping kalih awal karo akhir. Isya ping kalih awal karo akhir. 8 subuh namung sepisan. Mongko setiap kula sampean tahiyat mesti ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna. Leres napa mboten? Setiap tahiyat kan mesti ngucap ngono. Angger wis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad apa? Angger wis wa ala ibadillahi sholihin asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna. Bahaya badhetipun beto teng neraka wong niki ahli syahadah Gusti. Raose kok melas sanget. Wong nika le ngaji jan sregep ora ketung ngantukan. Ning salate niku nggih ajeg ahli syahadat. Allah akhire le ngendika ngeten. Gusti Allah le paring dawuh. Fayaqulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bis syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Allah le ngendika ngeten. Demi mulyaku lan keagunganku malaikat, ingsun ora arep modho kawula-kawulaku sing padha ngikhlasake marang aku kanthi ngucap syahadat tauhid lan syahadat ora tak padha karo kawulaku sing padha ngorohake maring aku, yakni wong sing sak urip-uripe urung tau gelem maca syahadat. Kira-kira ana apa ora? Wong urip tekan mati urung maca syahadat ana apa ora? Kathah. Arek gula tak udoi nang pecinan ya. Cina-cina megelangke takoni sing tuwek-tuwek wis tau maca syahadat urung. Niki Allah le ngendika ingsun arep ora modho kawulaku sing padha ngikhlasake marang ingsun kanthi ngucapake syahadat tauhid lan syahadat rasul. Ora tak padha karo kawula-kawulaku sing ngorohake marang ingsun yakni tekan mati urung nganti maca syahadat. Mula terus Gusti Allah le dawuh adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ya wis kono malaikat kuwi pertelon sing terakhir umat Muhammad senajan dosane gedhe-gedhe merga oleh rahmatku kono gawa nang swarga. Alhamdulillah. Mantep ora? Ning urung rampung iki. Mandang malaikat diperintah kon gawa nang swarga, malaikat lak ya matur meneh mampir neraka riyin napa mboten Gusti. Iki malaikat maune gak leboke neraka iki sing usul ya. Malaikat ning mandhar leboke swarga, malaikat usul meneh dampirke neraka napa mboten Gusti. Ayo mampir. Ora semang suwe-suwe teko 1000 tahun. Aduh mutiara. Masya Allah. Niki ceritane kula sampean besok nang akhirat iki kaya ngono iku. Nanging kula nate ningali wonten ing kitab Tafsir Jalalain. Dadi upamanipun kula panjenengan wong Islam sing ahli salat, duwe dosa, niki besok ya dilebokke nang neraka. Wong-wong sing ora tau salat ya lebokke neraka. Namung nang jerone neraka niku beda, Kang.
Beda. Ha bedane cara ngendikane nang kitab tafsir Jalalain, nek wong sing ora tau salat niku diobong nang neraka panase tan kira-kira. Sikil ki midak mawa ning neraka polo umat saking panase geni neraka. Nek wong-wong sing ahli syahadah dilebokno nang neraka iku alhamdulillah genine iki ora patek panas ming anget tok. Sebab kadang-kadangan syahadat niku hadine kok semal leboke neraka ki nganggo nuduhake keadilane Allah. Allah sifat adil, sing didosa tetep leboke neraka, sing ora ibadah ya leboke neraka. Ning bedane nek sing ahli ibadah niku nerakane ora patek panas ning anget. Alhamdulillah, mulane monggo ya sarupan-rupane ning ibadah aja nganti leren urung mati ngono wae wis. Sudah bangun nang neraka insyaallah ming anget tok nang. Niki ngendikanipun wonten ing kitab tafsir. Wa beda nek wong ahli apa ora ahli ibadah, wong ora ahli syahadah. Wah, masyaallah. Dipun ngendikaken arep go nang neraka iku adohe ijeh kurang 500 tahun cara mlaku. Ijeh kurang 500 tahun gek tekan niku ape geni neraka niku teng rai mboten betah kok. Saking panase. Lah mila saking menika manfaate kula panjenengan do gelem ngaji iki njur ngerti apa sing dawuh-dawuh sing didhawuhake nang pengajian kono njur bisa kanggo nata amal ibadahe awake dhewe. Ditata ibadahe, ditata atine supaya kula sampean iki kabeh urip tekan matine aja nganti lali maring Gusti ya sak derajat sak pangkate. Tiyang niku antahipun setunggal kan setunggalipun imane mboten saged sami. Nggih napa mboten? Ana sing imane iku kuat banget ning ana sing imane iki lembek. Niki sedaya menungso kaya ngoten iki. Karo Allah pancen digawe ora padha dadi kacek-kacek. Namung semantena senajan kacek-kacek anggere padha imane mangke tetep karo Allah dipapakake nang swargane Gusti Allah. Ming prosese iki beda-beda. Saking menika monggo upung Syekh sasi mulut kula namung meling kula panjenengan aja do lali tiap dinane niku lek niat ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Kek Selasa wis tak kandhake. Kula sampeyan nek jamaah setiap arep mangkat jamaah ati ditata. Niat ingsun jamaah nderek dawuhe Kanjeng Nabi nanging uga kanggo ngegungake lahire Kanjeng Nabi. Niki supaya kula panjenengan iki le jamaah iki mau klebu golongane wong sing ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Sok nangkon oleh bagian syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma ampun mungsal wangsul tak kandhake. Bapak-bapak nek paring duit karo putrane atau karo bojone iku pancen nafkah wajib. Ning sampean karo niat ingsun aweh duit bojo duit anak niatke nafkah wajib ning uga kanggo ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi krana iki nang wulan niku nggih dados wong wedok-wedok ling ngladeni anake ngladeni bojone diniati kejaba kewajibane wong wedok ngladeni bojo ngladeni anak ning aku wulan mulut uga niat ngegungke wiyosane Kanjeng iku ya iso dadi kula sampean klebu golongane wong sing ngegungake maulude Kanjeng Nabi. Allahumma iki sing paling kula panjenengan gatosaken pupung isih wulan mulut aja nganti do lali. Nggih. Bab menapa kula maca sejarah teng Mekah piyambak Madinah niku lek ora ana muludan niku awet zaman raja ingkang rumiyin niku nek diitung-itung ora kurang saka 35 tahun ora tau ana muludan. Nembe akhir-akhir menika nalika raja diasta Raja Salman
Terus Raja Salman ki lak tau berkunjung nang Indonesia 17 dina. Waktu niku nginepe Raja Salman niku nang Bali malahan. Matas kunjung kan Jakarta nduk ngondi-endi nduk ibadah nang Indonesia. Niki wangsule saking Indonesia niki tekan Mekah terus nanggrok sasi mulut Raja Salman niku buka mauludan pas tanggal 12 Maulud nganake mauludan nang Medan Badar. Benate ningali Medan Badar ki antarane Mekah Madinah. Niku dibuka mauludan teng Medan Badar kali Raja Salman. Jamaah niku wong Islam sing teko nang mauludan niku pertama dibuka niku kirang langkung tiang gangsal ewu. Apike bareng maca selawat bareng wong 5.000 kuwi ora ana sing ora nangis. Wabeh nangis mergo nalika niku dirawuhi nure Kanjeng Nabi. Wong sak lapangan iso nangis kabeh. Rampung terus tahun ingkang sak badanipun menika Raja Salman tasih ngasta raja wulan Maulud dipun wontenaken malih mauludan yang kedua wonten ing Medan Badar niki ingkang rawuh mundak 2 kali lipat. Nek maune pertama mung ana wong 5.000, hari apa maulid sing kedua niki sing rawuh wong 10.000. Terus yang ketiga dilaksanakan malih niki munggah maneh lebar melaksanakan mauludan kaping 3 Raja Salman lajeng kendel sakniki diganti putrane Ahmad bin Salman niki sing dadi raja sakniki. Ha niki napa sesuk mauludan iki diteruske apa ora karo putrane ora ngerti aku. Niki wonten ing Mekah. Nek wonten ing Indonesia alhamdulillah seprika-sepriki mauludan tetep mlampah. Bab napa ulama-ulamaipun sedaya ingkang kathah Indonesia ulama ingkang berpegang ahli sunnah wal jamaah. Kabeh ulama iku do ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi kanthi nyatakake seneng maring Kanjeng Nabi. Termasuk tandha buktine le seneng karo Kanjeng Nabi setiap bulan Maulud niki wong-wong niki do nganakake berjanjinan. Nggih ta nggih? Wong lanang-lanang nek bengi-bengi do nang masjid, nang langgar kumpul maca berjanji. Wong wedok-wedok do nang omah-omah giliran ngene ya Bu. Bengi iki kono ngene Mbak Yu Siti. Besok bengi nang Mbak Yu Markoma. Besok bengi meneh nang Mbak Yu Salamah ngono ya. Ngaleh-ngaleh niki kabeh niku nyataken remene dateng Kanjeng Nabi. Insyaallah nek niki wau diyakini kula penyan remen dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun dawuh yuksarul mar'u ma'aman ahabba. Menungso iki sok nang dina kiamat bakal dikumpulke karo Allah karo sapa sing disenengi. Nek kula sampean seneng karo Kanjeng Nabi benjang teng akhirat tetep dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Kula kelingan setunggalipun hadis. Zaman semau niku wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi. Matur Kanjeng Nabi, napa lek kiamat niku sok kapan? Ujug-ujug takon kiamat. Terus karo Kanjeng Nabi didangu, aku kok takon-takon kiamat wis disangu pira to, Dul? Nggih nyuwun sewu Kanjeng Nabi. Kula matur kiamat niku mergo anggenipun dereng gadah sangu. Namung sangu kula menika namung kalih apa? Setunggal sangu kula ten kiamat niku namung remen dhateng Allah. Nomor kalih sangu kula namung remen dhateng panjenengan. Ning kula niku salat nggih dereng. Poso nggih dereng nate. Kanjeng Nabi akhire karo mantuk-mantuk le ngendika anta ma'aman ahbabta. Senajan kaya ngopo kowe krana seneng karo aku besok nang dina kiamat kowe kumpul karo aku. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lalu kula panjenengan semen karo Kanjeng Nabi ya sak derajat sak pangkat nirokke tindak lampahe insyaallah kula gadah
penyono dateng Allah, mesti Allah bakal paring dateng kula panjenengan besok nang dina kiamat tetep kula panjenengan dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Tetep Nabi dawuh yusarul mar'u ma'aman ahabba. Saking menika muga-muga niat kula panjenengan diterima lan dibenerke dening Allah sehingga kula panjenengan seneng karo Kanjeng Nabi nganti tekan mati ora pedhot. Allahumma. Panjenenganipun Imam Abul Hasan As-Sadili guru kula panjenengan tarekah menika miderek manakib miderek sejarahipun. Beliau menika dipun lairaken wonten ing Rimarah Afrika nang daerah benua Afrika nang sebelah kulone Masjidil Aqsa Palestina. Beliau lahir niki tahun 593 Hijrah. Jadi tekan seperti ini meh 1000 tahun. Karena Hijrah sakniki sampun 1493. Beliau lahir tahun 593 Hijrah. Jadi dados bisa mriki niki panjenenganipun menika sampun 900 tahun luwih. Tapi nyatanipun ilmunipun ora malah saya susut saya entek malih saya ilmu tarekahipun Imam Abul Hasan As-Sadili. Lah beliau menika kersane Allah iso didadekake guru tarekah menika panci kalayan Allah sampun dipun wonteni tanda-tanda awit alitipun. Pisan nalika beliau menika tasih bayi niki setunggal wekdal disusoni kali ibu ini mboten purun. Dicokol-cokol mboten purun. Akhiripun sangareng sampun sonten lebar surup srengenge niku disusoni kok purun. Diteliti jebulane ora dingerteni karo wong-wong nek dina niku wau awal wulan Ramadan. Dadi tiang-tiang dereng do poso ora ngerti nek niku awal wulan Ramadan. Ning beliau Imam Abul Hasan As-Sadili isih bayi wis ngerti nek kuwi tanggal Ramadan. Nyatane disukoni mboten gelem. Nah ini termasuk keistimewaane beliau sekep peparing saking Gusti. Lah terus ngantos dumuginipun beliau menika umur 6 tahun niku pun ketok kewalianipun. Pun ketok kewalianipun. Ngantos dumugi tekan akhir-akhire beliau menika karomahipun kathah sanget ing antawisipun dalam tempo 40-an tahun luwih iku saben dina mesti ketemu Kanjeng Nabi. Saben dina mesti ketemu karo Kanjeng Nabi, mematuran karo Kanjeng Nabi. Mongko menika mboten menangi Kanjeng Nabi wong lahir tahun 593 Hijrah. Kehijrahe Kanjeng Nabi menika taun ini sampun semanten. Tapi nyatanipun kok karomahe beliau menika akhir-akhir niku zaman kurang lebih 40 tahun saben dina iso wawancara karo Kanjeng Nabi. Ngantos beliau ngendikaaken aku dalam tempo 9 tahun saben dina ketemu karo Kanjeng Nabi. Nek aku ki omong ora bener kok nganti kliwatan sedina wae ora ketemu karo Kanjeng Nabi, aku ki tak golongke awakku iki golongane wong murtad. Iku beliau ngendikanipun ngoten. Lah mila kula panjenengan alhamdulillah diparingi pituduhe Gusti Allah kok kula panjenengan iki do nderek tarekah Imam Abul Hasan As-Sadili. Lan nek cara kula sing dadi pangantep-antepe melu tarekah Sadaliyah niku ngendikanipun beliau Imam Abul Hasan ngendikanipun ngaten. Ingsun iku besok nang dina kiamat
karo Gusti Allah arep diparingi weruh catetane murid-muridku sing iku beat karo aku langsung atau beat karo murid-muridku tekan dina kiamat. Iku kabeh murid-muridku sing beat karo aku langsung karo sing beat maling murid-muridku kabeh iku ana ing ngersane Gusti Allah nang dina kiamat iki kabeh arep dibebasake saka siksa neraka. Amin. Nek kula tak yakini kok niku. Wis teko mbah kaya ngapa rupane kok aku mantep. Nek sampean mbah mantep mbah ora. Wis teko nglakoni pendak lebar salat wis dilakoni. Ati kula wis kadung mantep ngendikane Imam Abdul Hasan Asyadili. Mbah apik mbah Allah mau aku ki muride ya insyaallah katut ora dilebokke neraka ngono wae Mas Anwari ya. Teko sing mantep. Anggere atine iki mantep husnudzon karo Gusti Allah, tetep kula panjenengan ajeng direksa. Paham? Dan iki setunggal pengertian tarekoh. Dene masalah tarekoh menika pancen werni-werni. Ana tarekoh Qadiriyah. Ana tarekoh Satoriyah. Ana tarekoh Khalidiyah. Ana tarekoh Naqsabandiyah. Tarekoh niku werni-werni. Ana Sadaliyah. Niku kabeh senajan jenenge iki beda-beda. Sing jenenge tarekoh Qadiriyah niku mergo gurune Syekh Abdul Qadir. Sing jenenge tarekoh Khalidiyah niku mergo gurune Imam Khalid. Sing jenenge tarekoh Naqsabandiyah niku mergo gurune Imam Bahauddin An-Naqsabandi. Jadi kabeh niku tarekoh-tarekoh niku wau senajan beda-beda jenenge tapi isine sama. Apa isine? Kabeh wong tarekoh iku wiridane mesti kalimah la ilaha illallah. Niku nek jenenge. Dadi sing Qadiriyah ya wiridane la ilaha illallah. Nek ora ngandel takoni wong Qadiriyah. Sing wong Khalidiyah wiridane ya la ilaha illallah. Satoriyah nggih sami. Sadaliyah nggih sami. Ming cara praktek pengamalane karo wilangan sithik oke zikir niku sing ora padha. Dadi nek ana wong kandha tarekoh iki sing paling apik tarekoh iki jenenge ora ngerti ilmu tarekoh. Wong ana kok wong wah tarekoh sing paling apik ya iki nek liyane ora apik. Iki jenenge wong sing kandha ngene mergo ora ngerti karo isine tarekoh. Paham nggih? Nggih. Gek tarekoh Sadaliyah niki mawon antarane tarekoh Mbah Kyai Zalhar Matucongol kalian tarekoh Mbah Kyai Sirot Payaman niku wiridane beda kok. Padahal antarane Mbah Sirot karo Mbah Zalhar niku gurune sama. Gurune wonten Mekah Syekh Ahmad Nakhrawi Al-Makki. Niku guru tarekoh Mbah Zalhar ya niku guru tarekoh Mbah Sirot gini. Tapi tekan nang Indonesia mriki amalanipun beda. Nek isine padha ya zikir kuwi mau, tapi wilangane ingkang beda. Nek tarekoh Sadaliyah nggon Mbah Kyai Zalhar niku lek ngamalke wiridane ming pendak lebar maghrib karo lebar subuh. Niki. Nek nggon Mbah Kyai Sirot lek ngamalke wiridane pendak lebar salat wektu sing 5 wektu niku. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dados bapak menika rumiyin inggih tarekohipun nderek dhateng Mbah Kyai Sirot. Ngendikanipun bapak nalika semanten aku nggih lek ben tarekoh karo Mbah Kyai Sirot lak maune ngejak Pakmu Gedhe Kaji Sirot mriki tak jak rono aku sowan Bapakmu Gedhe Mukhlasin dhisik. Pak Gedhe Mukhlasin lak mantu saking Mbah Kyai Sirot niku saking butuh putrane Mbah Kyai Abdurrahman. Terus sowan Pak Gedhe Mukhlasin bapaknya ngendika nganu Dik Sin anu Mas Mukhlasin kula niku arek dengat tarekoh kalih Mbah Kyai. Wah kleresan Dik Sin kula nggih dereng mangke tak derekke. Dadi nalika beat niku sareng tiyang 3.
Pak Gede Mukhlasin, Bapak kalian Pak Gede Kaji Sirat niku wekdal semanten. Niki Mbah Kiai Sirat niku mawon beat dateng murid menika ana sing beda kok Kang. Nek le beat kali Bapak, kali Pak Gede Mukhlasin, kali Pak Gede sami. Wiridane iki lebar salat ya zikir ping 3, terus istighfar ping 15, zikir meneh ping 20 niku sami. Ning nalikanipun Mbah Kiai Sirat niku beat panjenenganipun Pak Gede Kiai Haji Muslih Grabak sing lenggahe wonten menawa niku sinaren beat kalian Mbah Kiai Sirat namung dibeat kon zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku ping 3 tok pendak lebar salat. Men niku tok. Akhiripun wonten ingkang matur, Rama napa nika kok namung zikir la ilaha illallah anjur kaping 3. Kayak pegawai negeri nek akeh gak ra lakoni Muhammad niku. Masyaallah. Semono waskitane Mbah Kiai Sirat. Dadi Pak Gede Muslim niku wiridane tarekah nggih tarekah Sadzaliyah kali Mbah Kiai Sirat, tapi wiridane pendak lebar salat fardhu. Niki mila kula panjenengan sedaya alhamdulillah. Dadi nek ngerti sejarah-sejarah lek ngamalke tarekah niku tambah mantep. Ngoten nggih? Nuwun sewu. Jenenge tarekah ki pancen nek diteliti ilmu saka Gusti Allah sing diasta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diutus karo Allah nang alam donya niki kadhawuhan bekta ilmu patang werna. Ingkang setunggal namine ilmu makrifat. Ingkang nomor kalih namine ilmu syariat. Ingkang nomor 3 ilmu tarekat, ingkang nomor 1 ilmu hakikat. Nek ingkang dipun wucalaken namung 3. Makrifat, syariat, tarekat. Nek ilmu hakikat mboten diwucalaken. Bab ilmu hakikat niku ilmu sing peparinge saka Allah langsung nang Kanjeng Nabi. Dadi niku ora kemulangke nang umate. Dadi nek ilmu makrifat niku kanggone niku kanggo ngerteni sifat wajib mu'al jaizi Allah lan Rasul. Kaya dene nek sampean sing do wong tuwa-tuwa iki sing biyen do ngaji aqaid 50. Sing cok do diapalke niku Allah wujud bidam baqo mukhalafatun lil awadisi niku jenenge ilmu makrifat. Lah ngerteni ilmu makrifat niku nuwun didhawaken awal wajibin alal insani makrifatul ilahi bistiqoni. Kawitane ilmu sing wajib dingerteni dening menungsa kula panjenengan iki ilmu makrifat. Jadi kula panjenengan ilmu makrifat iki ilmu sing kanggo ngerteni sifat wajib Allah, sifat muhale Allah, sifat jaizi Allah, sifat wajib Rasul, sifat mu'ali Rasul, sifat jaizi Rasul. Niku sedaya lah sifat wajib lan sifat mu'ali Allah kira ana 40 tanjuran. 20 karo 20 lah 40. Terus ditambah sifat jaiz tunggal dadine 40. Nek sifat wajib Rasul ki 4, sifat mu'ali Rasul ya 4, sifat jaizi Rasul 1. 41 karo 9 njur pira? 50. Niku mulane niku diarani aqaid. Niku nek wong biyen-biyen do diulangke nek cah sakniki niki ora do ngerti kok. Terus sampeyan. Niku padahal wajib dingerteni. Niku namine ilmu makrifat. Lah sing nomor 2 nek ilmu syariat. Ilmu syariat iki sing kaya ngopo? Ilmu sing kanggo ngerteni tata carane kula sampeyan le ibadah. Wong ki nek arek salat kudu wudu dhisik. Yur wudu ki ya ana syarat rukune, ana fardune, leres. Engko nek wis wudu tepi syarat rukun, fardune wis dikecangke, engko njur gek nindakke salat. Salat ki ya ana syarat rukune, ana batal sae. Niku naminipun ilmu syariat. Kula sampean rumah tangga, bebojoan, diatur nganggo pernikahan, niki naminipun ilmu syariat. Lah ilmu tarekat niku ilmu
sing kanggo nyedhakake awake dhewe maring Gusti Allah. Mula sing jenenge ilmu tarekah niku ingkang ngamalaken namung lisan kalian ati. Lisane maca la ilaha illallah, atine melu eling Gusti Allah. Nek awake lak ora bolak-balik to niku. Awake lak teko nggo to. Lah niku. Dadi ilmu tarekah niku ilmu sing nyedhakake awake dhewe iki maring Allah. Mula dilakoni pendak lebar salat, nalika zikir ki lak wis tak aturke tata kramane zikir kae ya Kang ya. Lungguh, madhep, kiblat, ndingkluk, meremke mripat, njur lesan kek ngucap. Niku tata kramane wong zikir. Iki supaya awake dhewe iki iso cedhak karo Allah. Tiyang menika nek lek usaha nyedak karo Allah kanthi ngamalke ilmu tarekah kok diterima karo Gusti Allah. Mangkeh kula sampeyan iki sak mangsa-mangsa ditimbali. Dalam artian dijabut nyawane niki kula sampeyan iki matine karo Allah arep diparingi mati husnul khotimah. Paham mboten? Mati husnul khotimah niku tegese imane tetep. Lah tiyang niku nek matine kok karo Allah diparingi mati husnul khotimah, awet dilebokke nang ruangan kubur nganti tekan besok dina kiamat niku ora bakal dipethukake karo siksane Gusti Allah. Sing dipethukake namung kenikmatan. Dadi nang kubure ya dilalahi matine husnul khotimah diparingi padang jembar. Mengko nek wis mangsane dina kiamat digawa nang ora-ora maksar niku nggih dilalahi diparingi gamblang dalan swargane. Karo dalan sing jurusan nang neraka kuwi dilalahi ora diparingi wera. Dadi ora bakal kesasar. Nek matine niku diparingi husnul. Lah mila ngarah bisa nikmati husnul khotimah menika kula panjenengan ikhtiar kudu urip. Nek ndadak mangke sakarepe mati gek ndadak mboten saged. Dadi arep ngarah husnul khotimah nggih awit sakniki niki. Awit kula panjenengan tasih sihat ngeten iki do ikhtiar. Mula kanthi ngamalke tarekah niki wau tujuane namung niku. Dadi aja kleru tampa. Nek ora tak odekke ngono kuwi aku lak ana sing dlendengan. Aku ki wis tak rewangi tarekah kok ya ora mundak-mundak bandane. Alah, tarekah ki ora ge golek undakan bondo, Kang. Ya. Wong ana aku wis tak rewangi tarekah barang kok ya dilale kok ya ora gangsar-gangsar. Tarekah niki ora ge golek undakan bondo. Tujuan pokoke tarekah niku kanggo nggayuh cedhake awak maring Gusti Allah. Kasarane tembung tarekah iki kanggo golek kesugihan akhirat. Wong ki anggere matine husnul khotimah dadi wong sugih akhirate kok bener. Anggere matine iki iso diparingi husnul khotimah dadi wong sugih no akhirat. Wong nang alam kubur diparingi padang jembar kubure. Dilalai ditakoni karo malaikat mungkar nakir ya lek jan glidik kok. Wong kula nate maca sijining kitab. Niku ana riwayat. Zaman rumiyin niku wonten ulama ning piyambakipun niku nyambi dadi pegawene Ratu Zalim. Cara kene saiki ya dadi pegawai pemerintah ngono lah. Niku pemerintah zalim lho kuwi. Mboten pemerintah Indonesia niku. Niku ana kiai. Ning dadi pegawene Ratu Zalim. Dadi pendak sasi atau mau bayar. Lah niki sinaran pejak Pak Kiai niku. Niku begitu dilebokke nang ruangan kubur, ditinggal bali karo keluarga, karo sanak sedulur, dirawuhi malaikat mungkar nakir. Niku kiai ditakoni malaikat mungkar nakir hari pertama mboten saged jawab. Padahal takonane ya biasa marbuka sapa pangeranmu. Ngono kok kiai kok nganti ora iso jawab. Terus kalau ana wong mukmin niku
nek nang alam kubur ditakoni hari pertama kok ora iso jawab, iki diwehi inah mengko hari kedua. Hari kedua takoni meneh tetep urung iso jawab. Iki disabarke sampai hari ketujuh. Niku sedaya tiyang mukmin. Disabari karo Allah. Pertanyaan iki sampai 7 dina. Niki sekarang pertanyaan hari ke-6 Pak Kiai ini tetap dereng saged jawab. Mandang sing hari terakhir, hari ke-7 niku ditakoni malaikat mungkar nakir, niku kok ujug-ujug mak gedepes sing jejeri Mbah Kiai niku bocah lanang baguse pol, raine sumeh banget. Begitu Pak Kiai didangu karo malaikat marrobuka, sapa pangeran bocah bagus niki marai, monggo Pak Kiai panjenengan jawab Allahu Rabbi. Pak Kiai nira ditakoni waman nabiyuka, sapa nabimu sing marai terus niki bocah bagus niki. Sampai tekan rampung pitakonane jawabe bener kabeh mergo sing marai cah bagus niki. Bareng wis rampung jawabane malaikat lak ngendika, wis monggo Pak Kiai sampean sare kaya sarene nganten anyar. Malaikat tindak, Pak Kiai ndangu dateng bocah bagus. Mas, dalem Pak Kiai. Sampeyan niku sinten? Kok kula sak jege dereng nate kenal kalian panjenengan kok panjenengan kok saenipun kados mekaten. Kula dalam keadaan pun payah konyol kok ingkang nulung panjenengan menika sinten? Niki jawab, kula amal soleh panjenengan. Jadi amal bagus panjenengan niku dirupakake karo Allah dadi bocah bagus. Terus Pak Kiai ngendika, lah panjenengan nek pancen amal soleh kula kenging napa? Lek teko kok ora gek hari pertama, mandang kula wis konyol kok sampean gek teko nek sampean amal soleh kula. Niki sak bagus niki jawab. Allah anggenipun dawuh mekaten. Kula anggenipun pun dawuhi Allah ndampingi panjenengan hari terakhir. Alasane napa? Mergo panjenengan senajan kiai ning dadi pegawene Ratu Dolim. Pak Kiai ngendika, "Ning lak aku bayarane ora tau tak pangan. Tak sedakoke tak ge ngamal." Bocah bagus nih jawab, "Untung niku bayarannya mboten didahar." Kok umpama bayaran Ratu Dolim kalau sampean didahar, kula karo Allah ora didhawuhi ndampingi panjenengan. Niku kiai dadi pegawai Ratu Dolim. Iso jawab niku wis nganti kele-kele kok. Lah kula niku mandang delok niku njur mikir awak kula dhewe, ya Allah. Kiai wae kaya ngono apa meneh aku. Kamila monggo awake dhewe bareng-bareng ikhtiar ngamalke tarekoe niki diyakini nang ati supaya mangke sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan Allah niki kula panjenengan nek didangu karo malaikat mungkar nakir diparingi pitulung bisa njawab. Allahumma amin. Wong jenengane malaikat mungkar nakir niku dingendikake rawuhe nang ruangan kubur niku rawuhe niku suarane kaya bledek nyamber. Dadi nek menungso biasa nggih nalika rawuhe malaikat mungkar nakir gek rawuh tok wis kaget. Buantere kaya bledek nyamber. Niku pitakonan suarane keras mboten kanten. Niku nek nakoni dateng tiang-tiang sing pancen ora dikasihi karo Gusti. Nek kalih tiang-tiang sing dikasih Gusti Allah yang dilalalik rawuh ya lek ngendika ya alus, ndangu ya alus. Dadi sing didangu ora krasa wedi ning malah krasa seneng. Lah kula sampean iki bisane kaya ngono kuwi awit sakniki niki lek bareng-bareng ikhtiar. Monggo salat 5 wektune direksa kanthi jamaah. Tarekoe diamalke lan diyakini nang ati nek niku dadi amalan kula panjenengan sing gayuh mengko keselamatan kula panjenengan ngersani Gusti Allah. Insyaallah anggere diyakini nang ati mangke kula panjenengan karo Allah tetep arep diparingi keselamatan dunia dan akhirat.
kula wangsul wangsul ajak-ajak dateng panjenengan sedaya ayo bareng-bareng. Mergo kula niku nek arep ngandani nuturi nasihati kok kaya-kaya ijeh rada wedi to Kang. Wis bareng-bareng ngono ya Kang ya. Nek ngandani nasihati atau nuturi iki nek wis apik, wong kula dhewe ya urung apik. Mula teka yo bareng-bareng insyaallah kanthi lantaran bareng-bareng nganggo petunjuk ingkang wonten Allah tetep badhe nampi menapa ingkang dados penurunan kula panjenengan sedaya. Allahumma wis tak rasa-rasake Bapak niku mulai kersa ngasta tarekah niku awale taun 17. Niku nembe kersa bingat tahun 17. Terus berjalan antarisipun berjalan kalih tahun terus mulai tahun 8 niki kula lak matur kalih Bapak, Pak gandeng jamaah niku pun radi kathah mbok diwontenaken selapanan. Kersane mangke kanca-kanca tarekah ini pendak selapan dina pisan bisa kumpul ketemu. Lajeng estu ayo semono ya apik. Wekdal semanten kula dereng bengat tarekah niku. Ning anu kon dos pundi Pak? Engko nek arep dianake selapanan kowe sing ngaji. Kula wektu niku nggih teka nggih insyaallah nek urung mikir kula niku. Padahal kula dereng bengat. Mandang wis tenan dilaksanake pendak dalu. Biyen ki selapanan pertama dalu malam Kamis Pon. Bareng saya kata kula lak matur kalih Bapak, Pak niki nek dalu kok ketoke sing tebih-tebih kok mesakake. Mangke lek kondur niku ngomong tuwa-tuwa. Nek umpama diwalik siang mawon pripun. Ayo balik aman ya apik. Ini lajeng dipun balik Kamis Pon siang niku. Niku kula nggih dereng bengat. Ning mandang wis lekas ngaji selapanan awan niku ping pindho kula niku mikir dhewe kula niku. Ayo ya wong sakmene kabeh wis do bengat tarekah. Sing cerewet kok ngumpi. Iki ora aku besok cocote di kendhaleni malaikat. Wong kula niku buka ayat Quran kabura maktan indallahi antakulu ma la taf'al. Gede-gedene dosa iki ngandani wong akeh ning dheweke ora nglakoni. Ngandani wong tarekah kok sing ngomong malah burung tarekah niku ajene gendeng niku. Kula niku sadar akhire. Bengi jam 4 niku kula kali bojo kula niku terus tasih teng griya mriki. Mlebet teng kamare bapak. Tak duduk lawange terus ayo Bu, sareng kula buka lawang kula mlebu bapak niku kaya nesu. Ngopo bengi-bengi nyuk-nyukan. Wah, beneran. Badhe biat Pak. Wis eling kowe ngamoten niku. Iku akhiripun kula lajeng biatipun kali bapak niku jam 4 enjang. Mandang pun rampun kula biat. Antawisipun kirang langkung sedasa dinten nek mboten kalih welas dinten kula ditimbang. Terus kula ngadep didangu. Priye? Sakwise kowe tak biat, kowe lek zikir priye? Atimu priye? Kula le jawab, wah, getun sanget, Pak. Getun priye? Nggih kula biatku getun sanget. Ha kok getun? Ngertoso lebar dibiat kula lek zikir saged kok ngeten iki kula lek biat niku kurang gasik Pak. Mandang dibiat niku lek zikir kok iso temencep nang ati biyen niku ora iso. Ha niku kula matur kalih Bapak, getun Pak kula getun lek kurang gasik. Mila alhamdulillah wekdal Bapak sedo nika murid-murid ingkang sama biat dateng Bapak wonten catetan kula niku teng buku niku sekitar wonten 1000 gangsal atus murid pun Bapak. Lajeng Bapak sedo sakderengipun sedo tarekana dipun pasrahaken kula wekdal semanten kula jane nolak.
Pak mbok ampun kula ngoten malah kula didukani entek-enting. Wah anak manut karo wong tuwa ya. Kula tuku mandelo. Akhirnya kula samaan wa taatan. Dalem bapak sedo lajeng kula lajengaken kula niate namung injazul wasiyah. Nglestarekaken apa wasiat tiyang sepuh kula kapurih. Niku alhamdulillah dumugi saat niki teng catetan buku kula niku sedaya murid tarekah sing awit bapak ngantos dumugi niki sakmenika sampun kirang langkung wonten gangsal ewu. Insyaallah awake dhewe nek nang akhirat bareng-bareng wong 5.000 niku ya. Muga kabeh dijabahi karo Gusti. Allahumma